Kon iki lapo? Kok menduduk mrene lapo? Aku iki perkara wingi ku lho, Cak. Pakde. Perkara wingi nang gone GBT ku lho. Duh. Sik to. Nontok Santai-santai. Perkara wingi. wingi. Berarti sing minggu-minggu wingi gak perkara. Padahal uripmu iku perkara tok. Lahir ae kakean perkara. Arek kok Iya. sing wingi barang kok niku. Apa neh? Wingi ku aku kan ndelok bal-balan Nang GBT. oh, Gelora Bung Tohir. Bung. Gelora Bung Toni. Gelora Bung Topo. Ya, pengira akeh lho. Gelora Bung sapa iku? Pak Harto ya. Sapa sih to iku? Tono. Tomo. Kok goblok kon niku Tomo kok iso topo bareng tak kaplok kok lho. Emang lambene sapa iki? Ya. Lapo, kon lho lapo ado-ado nonton nang ngene Gelora Bung Tomo barang. Nah, wingi ku Persibaya main mungsu Arema. Lho jarno lho. Wong arek main kok kon pusing. Barek iku dulinan, barek iku pencolotan. Lapo kon pusing? Lah Persibaya saiki ku cara ngono ate menang iku rada angel ngono are. Sik dalah, rungokno mong. Kon iku sapa? Kon iku kok ngandani Persibaya. Arek iku arek endi? Arek wedok apa lanang? Iku kudu jelas. Ngerti ya? Lare wedok yo nggerok, lek lanang gawe celana. Ngono lho. Sopo? Iku bal-balan, cakep kamu ade bal-balan iku ngono. Ya ngomong bal-balan lah apa Persibaya bareng. Kok arek iki bingungi wong arek iki. Persibaya iku tim bal-balan. Kok Persibaya arek anak iso apa Wong iki? telu lah. Tim Persibaya ambek bal-balan. Lah pokok telu. Kok ya gak iso, biasa lak loro sih. Situ kok gak telu ngene situ. Persibaya, Lambe mau mincel-mincel kon mau jare Persibaya. Jari tim, jari bal-balan. Lah telu. Biasanya bal-balan ku kene musuh kene loro. Kok Persibaya tim bal-balan. bingung nyare iki. Intene Persibaya iku tim bal-balan. Lah wong telu berarti. Goblok arek iki. Arek situ. Aduh, ya opo rek oleh ngomong rek. Aku mesti robot aku ketemu iki robot bingung. Lah sing ruwet iku awakmu kok iso arek situ dadi telu. Ya apa sih? Mecam lho ta iki. Nigar grek telu iya. Gak ngono. Ya apa sih? Wingi ku Persibaya main mungsu wingi. Saiki apa? Loh, Ya kudu wingi Persibaya saiki apa? Ngono lho. Saiki tim apa? Tim Persik. saiki wong loro tim rawat. Arek iki apa kok niku? Ono Madelana lho iki lho, Masalah apa yang dadi sirna? Kok lala apa ruwet? Ngene lho Pak De. Wingi ku aku ndelok Persibaya. Sampai sapa kok ndelok nyerobot tahun niku, Bayar rek kene Surabaya arek. Bayar lah apa kan bar goblok iki iso nyerobot kok bayar. Kok iku cek goblok. Dadi wong. Iso nyerobot lah apa kok bayar. Ngono lho. Ya sakno arek-arek nek gak bayar iku kudu bayar ndelok iku bal-balan. Kita butuh hiburan. Duh, gile. Ndelok bal-balan. Gile. Bayar. Goblok nih. Wong-wong iku lek hiburan iku dangdutan. Lek wong lawas iku ludrutan tanda. Hiburan kok bal-balan. Gombok kon iku. Bal-balan iku tawuran. Ngono lho. Waduh, iku. Waduh. Bal-balan lek tawuran arek mesti sawat-sawatan. Iku lho aku sing gak demen iku lho. Mesti ngono. Sik tak lagi urus omonganmu mah lho, hiburan mah lho sing dihibur sapa? Wong gak ono sing joget. Gak ono sing anu bokong ngene-ngene. Wah, kok niku ngomong ngawur gegoan. Tak ayo kae. Kok niku ngomong kok pancen apa sih? Musik nondas. Ben niku coplak-coplak rek. Apa neh? Ya apa iki mulai ini ya aku bingung aku wis dasmu ngelu aku. Pokoknya aku ingin ndelok bal-balan. Sira, ndasmu apa?
Ngelu. Ojo gowo. Kok nek goblok kok nang ndi gowo ndas. Kok sing ngelu kok kon gowo. Sing kon gowo iku sing damai, santai ngakak. Kok duwe kanca kon iki tambah ruwes ndasku. Napa tak gowo yo kan. Kok niki yo apa? Rasane dompet ngono iki. Jare ndas ngelu. Lah iki kantil ta, apa Pak De? Nang omahmu lak akeh kon apa nggo ndas iki. Ndas tok ya apa? Berarti sepur bene. Ya kok ndas ngeluan. Apa meneh? Bal-balan niku wingi saiki kelak Persibaya iku gak menangan koyo dhisik ah. Saiki ku wingi yo gak kalah sih. Nah, Tapi arek-arek iku ngamuk. musuh ndi? Arema. Musuhnya berarti kuat, kok gak sok ngalano. Lek ngalano berarti musuhnya gak enak. Ngono lho. Biyen niku biasane iku menangan nang Arema. Iki Persibaya. Iki Persibaya. Musuh iki. Musuh iki. Nah, kok gak sok ngalano iki berarti iki kuat. Ngono lho logikae. Ah lek iki gak kuat iso ngalano. Ngono. Ngono lho jane kok. Wah, goblok arek-arek iku. Lah ngono kok wingi kok direwangi gegeran. Sing rewangi sapa? Kamu kok gak apa sing rewang iku ndek gawe lek rewang-rewang. Lah apa babalan ngene wangi? Mek wong 11 tok ndeng. Kon kate ngawangi babalan wong 50 ngono ah. Kon iku babalan tak kate baris. Iya yo anjir. Cek goblok. Arek iki. Oh, bisa begini kok. Wah, kok niku ade Persibaya, ade Persi segitiga. Apa sih iku? Persija, Persikap, kakean perarare iku. Ini kakan perperan niku. Wah, sekolah perperan ngelu. Jamane Persibaya, pikirin pelatihnya. Pelatihnya ketuwean. Ya apa rek? Arek iku pelatih tuwek. Ya dianu. Iku sakno lho ngku watu elek. Kan kate ngelatih bal-balan apa kate nggona rumah sakit kan niku. Si goblok ya arek. Lah ngono wingi ambek arek-arek iku dikongkon. Apa nih? Dikongkon mundur pelatihne iku. Gak iso mburine tembok kok. Mburine ku ben. Kon mundur nang ndi kok? Wah, arek sing ngongkon gorene kaplok ae. Wah, kok Iya lho gak iso. gak iso. Lho gak mundur ngono apa pelatih yo apa. Lambene nang mundur. Ya bisa kok Kok kan berubah-ubah. gak mundur ngono, kok kan metu niku lho. Kan iku gendeng ta lapangan kok metu. Ono lawange iku. Lapangan lho los-losan. Wah, gak tau nang lapangan cuka iki. Goblok arek iki. Lek ono metu mlebu iku ono lawange. Kan iku lapangan kok kon kei lawang kon nggae kos-kosan nah. Wah, Kok ngene? Duduk ngono Pak De. yo gak duduk terus saya ngadeg kae iki. Gak jare duduk. Ngene lho Pak De. Iki lak pelatih. Nah. Sing dilatih sapa? Pemain Persibaya sing dilatih. Gelem arek ku dilatih. Oh, wong arek pinter-pinter. Kon niku Timbangannya aku ya pinter kono yo. goblok iku sapa? Gak mau cene bal-balan niku ono pelatihne. Lho apa gak ada pelatihne lah yo apa sih? Latih apa? Wong arek iki iso nyaduk. Iso tendangan kepet. Lah apa dilatih wis tuwek-tawek. Wah, enak manukku ya. Iku didol nang Persibaya ngono Bayu. Kenapa kok ngelu-ngelu soal Persibaya barang kok ngelu soal uripmu iku ya apa le tawe. Lapone Persibaya apa ne? Wah aku bingung Yohan. Persibaya iku lapo Yohan aku mikir Persibaya iku. Lah kon mau lho ya apa? Sakjane Persibaya iku ya apa? Persibaya iki saiki kalahan. Kenapa kok kalah? Karena musuhnya menang. Oh, gitu. Lek musuhnya kalah berarti Persibaya menang. Ngono tok. Kok angel urip iki. Pokoknya sing ngegula lebih akeh sing menang. Iya berarti. Iku ya apa? Ya ke zaman Nabi Adam yang ngebunuh akeh ya menang. Iya, Malah iya, ngebunuh titik ya kalah. Oh, gitu nih. Kon carane supaya Persibaya gak kalah, siji kon kudu kon cekel. Sopo sing tak cekel iki? Lho, ya ojo nongtok.
aman. Tidak ero, bakalah bangga. Dulur ya dudu, anak ya dudu, ngono lho. Ponakan ya enggak, kon lha apa mikir Persibaya? Wong Persibaya gak tahu mikir awakmu. Ngerti ya? Iya iya. Ya Allah. Nah, tapi seneng iku nonton bapak. Kon iku tambah sampel, seneng iku ambek anakmu, ambek bojomu, rabin Persibaya. Oh, arek kok seneng ambek Persibaya. Kon angkat nikahmu ya apa? Mobil tuh saya terima Persibaya. Loh, Goblok. Seneng ambek Persibaya. Tapi dia apa sih? seneng ndelok bal-balan Pak De. Ojo ndelok nonton dangdut ngono lho. Wong kon seneng iku lah seneng terus lagi kon sumpek. Goblok arek iki. Nonton kok tambah sumpek. Ngono ya mbok tata. Oh, arek kok Aku kene ndak ngelu foto-foto saran ngono anak mana nek gak nang Pak De lana. Angger teko kene kendasku tambah mengalau kalau gak tambah beres. iki ketok lek kon pelarian. Kon lek sumpek nang omahe karena kon ambek bojomu ya. Sumpek. Wong lanang iku lek atik dolen, wong lanang atik ngopi, arek kulen berarti nang omah sumpek. Ngono lho. Iya kan? Padha mbek aku. Gapleki akeh wong saiki gapleki kayae ngandani padahal bujukan gapleki